rumaos kewirangan wonten ngajengan Puntun Dewi Joko Kodjo melajar nebi Jantun Dewi Joko Kodjo. Mangambar minggu sumo jangan dikos menyong dikit lagi Gusti Pantik lupa kecowo payapet di kula kunjuk Gusti Pantik wis ngerti marang aku jayi kula nurinci sampun ya tak topo semono aku diutekung kelawan sliramu iku sapa kula menika pun Salindi inggih Gusti Pantik. Apa kowe iku ya klebu abdi wirata. Kula ingkang pinitados ngladosi dados Gusti Ayu Kotawati wah payah. Sak jemlek. Aku nek ketemu wanita ayu ora tau deg-degan. Iki ketemu Salindi iki ngabi. Wah, itu perahnya ora karu-karuan. Apa iki sing jenenge kadung tresna wae. Rasane nibake katresnan apa ning dodo sesek kaya ngono. Iya lek aku ngomong iki nyatane aku ki scroll-scrollne ora tau omong-omongan karo wanita carane ngrembuti srana apik sing mengkone dadi ditampa tresnaku iki kepiye iku durung tau. Apa kae apa iki piye lakon kekasih iki saiki aku tresno karo kowe saiki iki manjan Salindri aku minta katresnan karo kowe manut dadi bojoku ya Salindri manjan Salindri kula ayo ayo terus pundi ayo ora dados pundi
niki kula dereng mangertos. Aku dhewe sing ngomong ora ngerti kok. Jian. Sandri. Aku kaki kados nanggal mantuk dadi bojoku ya Sandri. Lah kene iki wae. Bismillahirrahmanirrahim. Jam. Sasa kok sasa. Kok dadi sasa iki ya? Kok Salindri kok sasa? Sasa kuwi apa aku nek kuwi. Gede. Salindri. Lho Gusti Pati. Ngene blak kotang ya. Kotangipun sinten? Angel ngomongan karo Abidang. Wah, padha sasa iki. Jenenge blakotan ora tedeng aling-aling. Ngono bloko. Bloko wae Sandri bareng aku ketemu kowe kok nibake kados. Nan kamu kok kowe ngerti dhewe aku iki Paten Joko Yunadanto diunekake Joko Kasep ora apa-apa. Nyatanya aku tau bukuan karo itu. Yakin mbok demi yakin aku belum tahu bukuan karo itu. Manut ya tak pek bojo ya Salindri. Gusti Pati pun pangapunten Gusti Pati. Kula sampun gadah simak Gusti Pati. Dan saiki tak rewake bloko tak wanek-wanekke jebul wis dibojo. Lah ning aku duwe panguwasa. Duwe panguwasa gunake. Kon tegasan bojone. Apane? Baca tresno. Baca tresno iku ora peduli. Salindri. Oh, mereka kowe pisau karo bojomu katon kowe dadi sisatu. Mengko bojomu njaluk ijol widadari tak gayoke. Apa meneh aku kebiari Mas Picis ijol kelungguhan. Mengko tak binakani. Nyuwun pangapunten. Sing mati menika sanes wujud menungsa lumrah. Bojomu dudu menungsa. Lah bojomu apa? Sisian kula menika gendruwo. Gendruwo? Inggih. Kalau nek jilang ngono ora jeneng. Gendruwo jilang. Gumbung. Ratu ganteng. Darah kok kiri. Ono wae. Kowe ku ayu kok bojomu gendruwo. Gendruwo kamu kok gede. Kok kowe iso ngladeni kasunyakan pemekaten edian tenan. Wis cara nyabrang segara bacet terbus rabun duli. Kowe kudu pegatan karo gendruwo. Menapa panjenengan saged lan wani mandi kalian sisian kula gendruwo mapane ana ngendi? Wonten pojok benteng sisih lor wetan. Menika papan tulungipun sisian kula gendruwo. Lek ketemu tabuh pira? Ada dipun tabuh kali dalu. Ayo karang jumpit apa jam 2 awan. Jam 2 bengi ya. Mengko jam 2 bengi carane keparengku sifate nyimbali dateng sisian kula gendruwo. Ya mengko bengi tak ana pojok benteng sisih lor wetan. Tak jaluk pokoke. Bojomu metu ora nguluke marang sliramu. Pateni bojomu gendruwo.
Kasaran pacar mergo mendung hang ayu lelaine dia hanya Angani jroning nolok kekesanggan praloyo dubiwa dalan jagat Bilowo patolowo wae aku bilowo Mbak Saindi Mbak Yuku ono opo ora mestake rikala kowe iki pucung-pucung dening pate Pulpo benco Gulungai merupati aku Pate coba-coba ndek ono ngarepanku Banjur kepiye kampanye berbicara katersan kalawan kepek pucung kalawan mbok bisa duwi aku satu ora teko papan kene golek iku kopi nomo apa piye tak rewangi aku nek wis duwe sisian keterangan iki karo duwe kekarepan nekat aku ngaku duwe bojo barang tetep arep kaya aku kondisan karo bojoku tak weten-weteni bojoku iki dienggo karepku ngerti terus rasiko lah kok yo tetep nekat kepengin mateni bojoku kenduro kiwowo takkan saling kabut loro kundi ana ing sisih benteng loro wetan Kanjur kepiye kiwowo Anglira bawaning kang sinuwati jagat kenal omong sesaking ranang gono
Rananggono magawe gelar wang-wang magawe gelar wang-wang wah yen ngono mapan kang pranyata mengko kabur loro purba sisa pasah aku iya Rawa mangsa kula iki Rawa perkara untung Rawa mengko pinaku loro ya mengko aku sing sedya budidaya Joko kula Kangas iki calon bayumu jenenge Salindri iki abdi dalem Wiraka dipercaya ngladeni kanggo Repotowati 12 wayune mbok saniki sing gawe kula mawon Kangas kula kepiye sing tuwa kowe iki tak rewangi kaya ngene iki kudu riyah ngene iki ngasuh tabi luru teko papan kene ketika kunjur sang pante cokor tak tompo Salindri ya tak tompo Salindri endi bojomu kepareng apa dikoen kali mbali Genderuwo kalenggane iki aja kaget ya lamun tok kowe nilake sisyamu dadi jujur jauhku apa kenjalukmu diobongke dupa pira disranani kembang pira mengko tak rewangi-rewangi tak golek-golekake sesajen apa Genderuwo kanca-kanca itu Dian Bilowo ingkang sampun hangesti godho rujak kolok singit dan amping-amping wit rimin saengga Raden Rupa Kenca Rupa datang ngawuhi dasaripun wanci dalu datang Kawistara yo ancang-ancang Dian Bilowo sampun ngantos ing mangke lepat panitihipun
Raden Luka kenca kalpa den titik Guntur Jakara datan Gundrustira dadi srana sirnanipun satriya kekalih dasar watak Angkara Budi Candala sirnanipun Hambek Angkara Murka Budi Candala dadi srana tumuluning kanugrahan jagat raya tata tititan prana sapa sing kumawani maten sing dana wrata ya pamanku rupa kenca kalpa injil antaran kula kowe sapa Raden Setapla menika abdi wirata ingkang tansah ngadosi ingkang ibipun Dewi Kotawati kowe sing dipercaya ngadeni Ibu Kotawati inggih Raden lan kowe sing dadi jalanan pakene pamanku sakarone apa jalanane inggih badhe garwa kakang kula nanging sisan kula boten nrimahaken kamangka tetimbangan kula menika wujudipun gendruwo bojomu gendruwo inggih bojomu gendruwo ya senadyan kepiye wae kowe kudu tak kunjukke ning ngarsaning Kanjeng Rama karepen antuk pidana trep karo kalikutanmu mergo kowe dadi jalaran patine pamanku kamangka iku Sentana Wirata prajurit loro kandhane pamanku kenca-kenca kalpa dirukti sak tatane panembahe salindri Prabu Juni kedatun swangarsane Kanjeng Rama swalindri kabar sing tak tampa Raden Luka kenca-kenca kalpa tekan pati dipateni gendruwo ketimbangane salindri mula dina iki bakal kunjuke ngarsane Sinun Prabu Masopati supaya antuk paukuman aku pengen ngerti pidana apa sing ditibake dening Dyajeng Salindri Lening aku iki caket lawan Raden Seta, mbok menawa aku diparengke munggah
ana sakjene kedaton banjur iso ngerteni marang alang ujure sisiaku Salindri Raden Seta kula nderek sowan Raden. Sritimon langening pamnyat busana maneka warna renggeng kancana nodra Pandir ayu kumite Sinang pandres sing marupa Kumaraning wiyan Matian Kumlebeting Bojo Subrasta Kayupan keprapat Puski Toanjak ing siti Ronawur kadyuke Kutiro kubara sumbar Ulung-ulung sami tindang resah jenare Patung Suraya Sanggrani pintu raga dan tidak gajah Kabeh kepradawan Surakaryaniro Sang Hyang Sungkono ing rama ingkang awuhaken ageng-ageng